Om ilaheng. Om ilaheng awek tamhastu purnama sidam. Mastu sat pringbang jagat karana sirang tandha kawisesaning bisana. Sana sinawung langan wilopo estu maksir stantur lampeng buddha jinantur tutur katula tetela tela tulat mrih labdeng paradya. Wene rosita ngupama parameng niskara karana dya tumiyeng jaman purwa. Wene suda trah ingkang dinama-dama pinardi tameng lalata mangke tekap wasananing gupita tanmun renggeng pralambang matumpa-tumpa manggung panggeng panggunggung samura wengkata. Suh Rabdata Pitana linarik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen linarasan saya karaos. Mulat sarira hangrasa wangiruh ing dirumangsa rumangsani lir jalma ngilu kaca. Jarwa wus cinakop ing carita ala becik bener luput wus gumelar jroning pakeliran. Yaiku kang sejati hamriksani pagelaran ringgit purwa. Surya Candra daru myang Kartika kinurba kodrat ingkang kawasa sahari ratri hangedi wibawana. Purweng tekeng duksina gilir gwanti tanpa kembo. Temahan dadi petangan dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar tumangkar sinerambun kaya Jawa pating karembiah dadi pepadhanging kutu-kutu awelang atoga buron wana myang buron toya dadya bebranaan kang tanpa wicalan janma manungsa tinitah priya lan wanita sapontha-pontha anut golongane dhewe-dhewe. Anenggeng negari pundhita kang kaeka hadi dasa purwa eka marang sawiji adrinuwih dasa 10 purwa aran kawiwitan duksina marang kawekasan. Sanadyan kathah titahing Jawata ingkang sinangga ing pertiwi kasongane akasa kaapit ing samudra laya. Racak sami hanggana raras. Nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangke. Yekti ingkang sinebat negari Ngastina ya Kuru Janggala, ya Liman Benawi, ya Gajah Hoya. Pramila winasta negari Astina karana ing wiyasane Prabu Hastimurti. Apantesta kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 datan antuk kalih sewutan jangkep sedasa. Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawe karta tata toraharja. Cigra kowe renangno jejuluk ira Narendra ing Ngastina. Lamun marang kathah yen mantri punggawa buta raseksa pandhita peparap dewa bebisik. Lamun ratu kawenangake ajejuluk sinten to dasa namanira dasa 10 nama kekasih menang ajejuluk Sang Prabu Duryudana, ya Suyudana, ya Jaka Pitana, ya Kurupati, ya Gendari Putra. Dasar Narendra kundang ing Rat Pramudita berbandha remen anggeganjar marang kawulane. Nanging kirang mersudi ing reh tata kramane kadang 100 kang nyentana denuja kesenengane. Marma Sagung Prakadang Racak Sami Adigang Adigung Adiguna. Ujare sajuga Sang Nata kepareng miyos pinangkil munggil sitinggil Winaturata. Lah sinenta wau ingkang kepareng caket mangarsa kaliyan Sang Nata. Lenggah mabukuh amare kelungka lir konjeming pratiwi. Tuh menika Sang Rekyana Patih Harya Sengkuni, ya Arya Suman, ya Trigantalpati. Kaleres paman kaliyan Sang Nata, mila kinarya dadi warangkaning Sang Nata. Patih Arya Sengkuni mengkeraken lenggahnya Sang Nata ing Mandura nenggih Sang Prabu Baladewa, ya Balarama, ya Kakrasana. Dene tindhing Prawadya Bala Kurawa pisanipun Raden Kartomarma. Prakadang Kurawa miwah para sentana Bupati Nayaka. Hadir mblabar dumugi ing panguraan panyayah samudra tanpa tepi. Nganti kaya doyong-doyong pacak suji ning alun-alun. Sang Nata dupi mulat pasewakan sampun ketingal. Mila rasa hamedhar sabda dadya mangkono pangudas maning driya ingkang dereng kawedharing lathi. Sritena ning pasewakan Namastu Purnomo Sidap. Mugi rahayu sagung dumadi. Tatkala sang pujangga angling jroning kidung sembada sinirat gitaning dharma. Dharma kinarya srana manungsa tekan mring kang sinedya yaiku samudra kang tanpa tepi. Menang sinebut nirwana kedung kabagyan kang utama ya swarga loka kang tinemu murih dadi tepa palupi tepining dharma reh kautaman. Surya candra daru nyangkartika minurba kodrating kawasa sahari saratri hangideri bawana gilir gumanti. Satemah dadi petunganing dina sasi warsa pindha kang sarta abad tetukulan tangkar tenangkar kaya siniram embun jawah pating krembyah dadya padhanging kutu-kutu malangan toga buron wana myang buron toya dadya branaan tanpa calan mungguing jagat wetan duk mungup-mungup. Mungguing pucuking wukir abang lamun kaiksi kayayah andilat-dilata bumi. Tanem tuwa katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo. Pucuke gunung kinemulan ngrendanu kaliring Prabancana. Lenggat lenggut ngontok nganti kaya gunung Makutha Mega. Tan wetawis dangu soleh kawula dasih dene ora ngupaya boga nggarap tegal sawahe. Anglur selur tan ana pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring raja kayane. Sinegek kang murweng kawiduk kalaning Sang Raditya manjing cakrawala sumeblak sirate rebut praba ing angkasa geguwung weh pepadang hadeking negari Dwarawati. Sinebut Dwara Kaya Maherlaya. Sinebut Dwarawati satuhu dadi palawaning jagat Dwaraka papan pambuka wenganing rohsa Mairalaya Maira Sorot Laya Pati pranyata dadi pepadang urip sepisan nganti tekaning jaman delan. Nyata praja kang tuhu gedhe prabawani jero tancepe padang obore dhuwur kukuse turta adoh kuncarani. Apa to marmani kaya mangkono labet pranayaka praja miwah para kawula samya sampet ing sesanggeman sungkem marang kautaman ngregem mring keadilan. Mangkono jejuluk Sang Nata Narendra Dwarawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna Padmanaba Kesawa Danardana Janardana Narayana Wasudewa Harimurti Wisnumurti. Amila jejuluk Sri Bathara Kresna labet cemeng sairane terus balung sungsum ludirani. Umpama sesotya kena kinarya sarana Sri Kresna dadya jayaning Pandhawa. Padmanaba teges sekar sumara nyata sang nata hanggaduh wijaya kusuma panguripe wong sabumi. Kesawa teges panah linuwih lamun wus winatek mantram triwikramani bisa awarna kalamartyu sarga siwi. Danardana tan kendhat denira paring dana lumintu yayah lining Narmada. Janardana wong sugih dadi sak ciptane. Ana kang sinedya teka kang kinarasakake Narayana tukang damel pepadang Pasudewa dadi warnaning dewa. Harimurti pinter manjing ajur-ajer. Wisnumurti tuhu Wisnu sawantah Sang Hyang Wisnu panitise. Oh. Manjing Sri Kresna lan Arjuna umpama kembang lan sarine geni lan urupe sarta madu manise. Nuju risajuga Sang Nata miyos tinangkil ing sitinggil binaturata lenggah dampar denta pinalipit kencana pinadik kumala lemek kasur babut prang medani sinebaran sari-sari ginanda wida jebat kasturi temah kongas angambar prapteng panguraan ginarbek byada manggung ketanggung emban jati jaka paloro-loro miwah pawongan ingkang ngampil upacara banyak dalang sawung galing hardawalika kendi pratala miwah wipangga kang sarwa kencana ugi kinebutan lan badak mungguing kanan kering temah sirna kamanungsane yayah Sang Hyang Wisnu ngejawantah dinding kang kepareng angadhep lata punika putra nata satriya ing pareng Garuda kekasih Raden Samba ya Wisnu Brata bagus warnane mbranyak pasemone wasis yen micara limpat pasang ing grahita dasar bangkit leladi keparenging nata marma hanggung cinaket siang ratri pasewakan agung negari Ndorowati andamel cingak sekathahing pra kawula dupi mulat rawuhira Narendra Mandura Hyang Agung Baladewa galeah-galeah tindak minggah ing siting inggil binaturata negari Ndorowati Lenggah madyaning pendhapi agung. Meger meger yayah tugu Sinokarta sinambung ing nguntal padatan satriya ing swela bumi kekasih Raden Setyaki ya Singawulanjaya Wresniwira Warsini Putra Tambak Yuda Bima Kunting ya Yuyudana tuhu dadi gula-guling praja Marma Hanggung Ginalagala Raden Setyaki jajar sumewa mangarsaning praja nenggih Rekyana Patih Udawa sang patih mengkeraken para kadang sentana mantri bupati nayakaning praja Sumawana para wadyabala ing pagedhongan Sang Nata tansah menggalih tumrap tata arjaning praja Clorot jegur. Sidem awigna mastu purama sidem silat ngrinjang jagat ngarana sirang tundha kawisesaning bisana sono sinawung langining wiloba istumangsih lestandum labang buddha jinandra putra kadira tetula-tulat paling rabding parabdya winisuda parangan niskara pinarti tambang laluta manggiwa tegap wusananing dupita tau ngrembeng merlambang matumpa-tumpa marma panggung panggeng panggeng panggunggung sangwing kota sigebyar dumadining wayang purwa purwakaning tandha narik mudeng basa dene gunung musarasa ngene narasaya karaos mula jare angrasa wani nguruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lin jalmangi lowaca jarweh awus rinagopca ing carita lebet wis kagelar aning madaning pageliran ya Gujatra mriksani pagelaran inggih Purwa Surya Candra ndaru miyang kartuka wis nurba kedrating kawasa sahari aratri angetri bawana perwatek entuk sila gilur kepanti tempat dadi wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetung lantang karta mangkarta yesi ora membentuhi japat ngrebyak dada padang ing kutu-kutu lang atuga burun-urun yewang burun tohi dada branan tanpa wicalan padang terangan sinari sang gebang retna ingkang ngarsa murbawani jagat mugi jagat wetan duk munggup-munggup mungguh ngal-ngal mugar abang mengangal lamun gak saya dilat-dilat bumi. Oh, saya dangu sumber pesanggawa ngareka kados semeblakanan ngiring abang ismu jenar. Kabur bawan sinari sang Jepang Basanta tanem katon ijo royo-royo. Amanggu gunung ingkang biru moyo-moyo. Puja ing gunung kinemelan bendanu kasir ing para bancana lenggat lembut ngantuk kaya gunung Pakundha Mega. Tan wetawis dangu saleng kawula tasih tilawarsa ngupaya buka garap tegal sawayi. Anglo sila tatan ana pedhoti sinambi sendunan sesindenan. Mikul garu lungune anggiring raja kayane. Sawenana pirembagan sapa wangi. Sang Hyang Raka Sayata ing saya inggil wis katon melo sinar jagat ing papan kidul wetan kulon. Sinaring jagat kang sabyata trobol tujarabol kekuwung para dewi manggetatan wonten ing ngamadhane kekuwunge Praja. Negari Ngastina ya negari Gajahaya ya Ngeliman Benawi ya sinebut Praja negari Guru Janggala. Alpancari karo pambukaning kandha syarat ring pangki krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan toya Benawi trambe mbeng samudra binang langkung ketan pepagut pegating pangal kalpanta urut ing cakrawala waneh-waneh. Cakrek ing wisik sawenah kinebing jurang corong kinebung gua sirup. Sisih peksi awet menyewang sarang buwung. Wonten ugi pasiram tersasana jembarake bekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuwa grembeyu ngruyo-ruyo karang kitri, royo-royon kalopo, bumi subur pasidan pawur. Satengkati nandur tangkar tumangkar kawriyan dadi. Gunung-gunung bebanjengan angrangsang langit, lenggak-lenggok lampahe tuwa mijil. Saking sendang-sendang bening tirtane. Iline winara para planu trampi waduk benentung-bentung kinarya ngelingi sawah. Menjewang pateganan Narakisma. Bokang pangwing tali basan tatanung bumi saceng kanggeng sela sedaya tinandur kang mrakapi pandya Bathari Sri. Angler pasabinan Nyaya Rukmisari kang pinangka pratiwi. Pategal gopole jing karembi kedongan yambik nganti kaya manglung manggon wit-witane. Polo kependem, polo kesimpar, polo gumandung, sadaya tan kuciwa jinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya itik iwen sansaya ngrembaka lamun siang aglar ing panggonan, lamun wanci sarap surya samya bali mring kandhange sowang-sowang. Ana kang ngimbangi gunung anggung nusa ngerstaru runtung murun terah tumrah sade dadi hurug-huruganing lingkungan. Langkung-langkung lamun ta tinaliti sampun samya samet aning sesanggeman. Saben tepi saking tindasan saya sinansaya wada winodananing umat sinamatan daya dinayat. Sawiji mapan jati jejiban kang minuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karasa ambabar karya. Denging binasake negari Ngastina lagi semono lagi mancik marang jaman sono panjang munjung pasir pawukira jinawi gempah ripah kartata turta raharja dasanegara kang gedhe bari padang jagate dhuwur kukusé tarta kuncarane turta ketaku suring panca praja lah srenta wau. Wasana pernah dewi-dewi lamun kethek arane Pragusa buta arane Praceka dewa wisik lamun nalindra wenang jejuluk Sang Maha Prabu Duryudana ya Sang Nata Prabu Jaka Witana ya Prabu Jaya Pitana ya Prabu Suyudana ya Sang Gendari Suta ya Sang Dastarastra Siwi ya Sang Nripamangsa ya Sang Kurawendra ya jejuluk Sang Prabu Gandarya. Sang Nata Arsa leganing madaning dampar keprabon binayang bayang sanjaning Wurhapsara Hapsari kawis ngalmanggung ketanggung Jaka kaloro-loro yayara ping samudra kedaratan tatan mantra-mantra sepantung Bathara Yayah dimaning kasugiyan Sang Hyang Bathara Kuwira Ngejawantah binayang bayang sanjaning Wurhapsara Hapsari miwah sanjaning para kadang anungan tetungguling praja negari Ngastina ingkang sami kaglam bergagaya prayit nangkewa mung sinten ingkang saged dana mangarsa mung rangkana dalem praja negari Ngastina pepatih negari ing Gajahaya Sang Nindya Mantri Rekyana Matih Harya Sengguni ing Mlasa Jenar ya Sang Rekyana Patih Harya Suman ya kasih Sang Raden Durgantalpati. Sang Rekyana Patih Harya Sengguni mangeraken belenggahipun tamu agung nalindring mandura Sang Prabu Baladewa datan kantun pujangganing praja negari Ngastina ingkang minangka pengayom. Nenggih pandhita ing saka lima peparap Sang Tapa Begawan Durna Ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Bharatwaja putra. Wong pamungkasing pasiban katon piswanira satring tirta tinalang Sang Raden Harya Kartomarma. Mula jangga para kawula ingkang samya gandeng pasisiran jejel Arya larapat papat bibit prasasat atopan dengkul datan posela. Laben sekathahing para siba ing jawi amludak gendera rerontek umbul-umbul. Kekidiran ngendan ujaya monting bangsa labu payung megar menti jamur barat ing bangsa rendeng. Tumbang ngraka ijeng dengarane mungsu katiga prandha ketungal tidem jindem. Madaning pasewakan negari ing Gajah Huya. Nadyan kudungan datan nono ing obah. Samirana kidatan wonten ing lampah kapiyarsa munguling pradangga miwah pangling waranggana sigra murwani pangandikan. Dada kumangling mijiling pangandika Sang Prabu Duryudana ingkang dereng kawedharing lisan.